aku nanti orang kontrol suaraku kok yo. Kaya suarane sapa? Kaya suarane sinden Tutik. Oh, Tutik ya, Tutik. Tutik saka Jepang tangga tunggal jedek. Jangan bilang dia boleh keluar jadi pilihan ini siapa apa ya mau ya amin wa syukurillah. Amin. Wassalamualaikum. Wala haula wala quwata illa billah. Duk apa ini? Wis wajib yen awake dhewe iki tansah ngucapke puji syukur nang sane Gusti kang kaya jagat ya. Mergo Gusti wis paring pira-pira nikmat yang aku lan kowe lan kabeh titah ana ing alam dunya iki. Oh iya. Duk tak kenono awake dhewe iki antuk giliran, Duk. Giliran yo kuwi ketimbang campur limbuk jane ana ing pasar titik koplakan Blora iki, Duk. Oh iya. Iki wis diadani ket biyen, Duk. Pendak tanggal 1 malam 2 Suro kuwi nganakake wayangan. Oh iya. Iki wis kawiwitan saka wingi bengi lho. Wis dianakake ya iku kirap wujude